Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channelnya Mak Sodul Pameli. Lo. Ini Mama Sodul membuat apa ini? Gepeyek, Lur. Gepeyek? Iya iki lho. Gue belum ada akeh menam gepeyek. Akeh lawo yuyun kuwi. Oh, alah. Gepeyek emak ngono karepmu aku ngono. Gekno yo aku ngono. Tapi gurih mak mau yus nilik yo. Iya. Wah, jan mantap. Emang kok ndak sir ndelok acara Hari Alah, Santri? Aku diingi wayah syuting awakku kira masuk angin. Meh kenger. Anu sik soponen kan iki ning YouTube-mu, fan-fane Mak Sodul. Halo, fan kulur, Mak Sodul nggih payek iki lho, Lur. Ki lawo jereke. Sik saiki kan sampean nggih payek. Berarti kamu iso mangan payek ndak? Ora iso. Ngapa? Lah untune teok. Dejal ndelok. Jagat ta. Dejal iki. Alah. Oh, gini. Kalau iku sih nih lorong. Iki mang Papa Lauri nyanti. Papa Lauri yang Blitar. Yang Blitar karo? Karo Agus. Agus Grandong. Agus Grandong. Akeh mana malam gawe mak? Berapa kilo toh? Masalah. Iki payek anu mak yo? Payek kacang. Payek kacang. Pak Dul ini kita telaten. Telaten lur, Mak Dul ini multi talenta, multi talenta. Gila, bu. Lo yo, shooting yo. Belenger. Yang belenger. Denger lah ya. Lulur, Lesti wonge resik-resik. Masa, Dek? Masa gonce sudah. Hatiku diiris-iris. Piye to lagune Lesti kelali aku. Gejora pancarkanlah alam boh suwira iso nyanyi aku. Apa Mbak Lesti iki masane? Gonce. Gonce karo apa? Tempe. Mantap iki. Akeh banget Mbak anu lah masak. Iku arep sambatan lho ya. Lah kan tau pembenane warung kopi ya, Gus. Oh, alah. Anu ya, Mak. Aku dikki wayah syuting, dia iso syuting. Ngapa? Masuk angin nunu-nunu ke tertanjur aku kene tak mono. Jare anu, aku tas nunu karo Mak Mbak Sutini nyanyi jenenge gubuk asmara. Wah, kayak Mak sing komen ning anu Mbak Sutini jare ngene. Kok pinter men, Mak Sudul kok multi talenta ngono. Yo sing iki lho. Yo ndelok aku tandur aku kuwi. Heeh. Iki wong pas tak unu isuk mang. Ya aku anu Mak Dul sementara saya tidak ngeblok nih YouTube-ku soalnya aku sih kena yuk masalah pelanggaran. Jadi kita upload nih Mak Sodul Pameli lur. Ya muga-muga kasih dilok gen kena tinggal anu Mak Sodul. Ditonton ya lur, channel Mak Dul ya lur. Muga-muga ditungane Mak Dul sukses. Amin, kena nggih mbangun. Nek dandani omah ya pambruk lho lur. Oh, itu ada siapa itu? Ada nambah kol. Mbak semangat tono Mak Sodul kan semangat ngonten. Wis ngomongi tak kon ngonten ning HP-ne dhewe. Wis diupload. Saiki wis monet lho Mak YouTube-mu iki dadi oleh titik-titik wis masuk ning anu wis langsung mlebu. Iki awakmu sik oleh dhuwit 7000 lho ora tau ngupload ta. Ora tau ngupload. 7000 Mak Dul olehmu. Oke. Wis tilumbukne solak apa wis duwe semangat per yo oleh akeh Mak yo. Wis bene selot-selot. Iya selot-selot. Sapi. Sandelot-sandelotmu. Banyak juga dong, Mbak Tini. Semangat 45 masih panas. Panas, mantap. Sudah jauh, jauh. Banyak murah tutup mak. Murah tu mata tak kianu. Isi kianu kok. Isi apa? Isi sokelingan. Padahal susah ya rumah. Padahal susah. Coba, tadi ni gue ni macel, orang ni gue ni siap. Wah, tapi ya orang ni macel, orang sasaran ni macel. Macel, macel, orang ni macel. Belok paling ngau. Aja kayak ngono. Lek cah paling ndelok tuntunan lek. Apa dul? Piye? Apa dul? Ora ngono. Aku iso. Apa dul? Aja kaya ngono ta. Aja dosa. Dosa tenan. Tapi anune Mak Jang Widragone Mak Jang. Anu cara jargon, dragon ora mikira. Mikira bal-balan. Jargon. Lha iya. Dragone bal-balan. Dragon bal. Jargone Mak Jai. Apa apa tel? Aku eling iki. Aku sih. Aku elinge anu Mbak Sud, sing apem dicolong lho. Apem mambu ilang. Aduh, aku kiyen kaku. Apem mambu ilang. Kan ngene lho. Endi apem? Kok ilang? Apem iki? Iya. Ini diladah mau kowe. Ora enak lho. Pindah, Mbak Dul. Lah iya, dipindah wae kok. Iya, sik dipindah. Pindah ke apa sing ndak sito ndak sito ndak sito sing kae sing ndak sito ndak sito pindah alah pindang pindang e masakan pindang kelek anu
Iwak rek dikene besek kae pindah. Aku nggae konten anu lho, Mbak. Masak-masak karo mamang tok paju lho. Ya terus nek lho yo apik sing unik-unik ngono. Yo sik jeneng ngenteni. Madang kuwi ning lawuh bareng yo. Tenan cahin aku jangan ngomong madang mak. Mbak Lesti masak, Lur. Enak ya masakmu. Tilo ono. Mantap, Lur. Masak madul. Apa tuh kok ngerujak yang udah cah. Aku kan males masak, pecar-pecar tak catering. Kan artis. Se kok kene. Kan artis. Orang ngono ya. Iki mangke cuwege aku urung masak. Enek bakal jalan tempe tok iki lho. Nyekat sayur sak iso reneng. Dadi nek ing kuartu kerja ae kek sore klanting. Mantap. Enggak karep awan sore arep ninggali marang tuwa ngono cara marang tuwa. Tak dongane lancar muga-muga rambut. Mbak awak pantes iki kudung abang. Jen kaya jen kaya anu bojone Amar Zoni. Bayu lah. Sawak Iris Bella. Umbul. Iku anu gendenge pecah. Ya wis metu ngono iki penjara. Sapa? Amar Zoni to. Wah, koyo ngerti, Mak. Jen mantap. Iki bojone ayune, Mbak. Ndi nak ndi blong? Engko dilungas calon bojoku iki tak ajak rene lah wis. Lah pir yang rene ngono ya raso teng jutik engko. Kan minggu yo ora. Ini hari Selasa, Mak. Wonge ning nganu iki mang tak telepon esuk mang jereke ning Maheng. Lah wong tak punane drone dhek iki. Heeh. Dhek drone saja. Dhek. Ini kok. Omo ora tuku. Ini nyileh. Mosok nyileh, Mbak? Mbok. Aku iki lu tuwa iki ora percaya lek iki nyileh ngono bareng iki. Aku lho lek mau nyileh. Nyileh ta nang wong iki. Aku nyileh, Mak. Ngono iki peneran lek ora iso tuku le aku yo ngono. Kok meneng omong aneh? Iya. Lur, kok me telu-telu, Mak? Mari yo. Telu-telu wong wajane sakmono kuwi to. Sak apa? Wajane ciwu. Wis tenan yo aku panas iki. Nggone obat tenono tak susul. Kuwi masak sik. Papat-papat. Yuyu nepi rang-rang taun jenenge rang gepeyek. Oh alah. Mak ayo gepeyek. Ayo tak gekne tuku bahan aku kan ngono. Bismillah kanggo sing ndelok muga-muga 50.000. Alhamdulillah. Muga-muga ya, Lur. Heeh. Gen kenek dingge. Ya, Lur, kena tak kendandani omahe Makdul lar pambruk ya, Lur. Ditonton channel Makdul. Mantap. Ah, nggih anu Mak sampean, nggih minyak apa? Fortune. Heeh, iki Fortune iki. Ini iki lho. Fortune. Liyane lah anu tengik kae. Tengik. Tengik, dimanya. Walah. Saya tak ndelok njoba nek engko barengane tak upload e. Di wifi-mu. Ya tandur aku. Heh, engko gambar. Kok aku ya. Heeh, engko sing tak gawe ngupload sesuk ya. Iya. Oke. Saya tak ndelok suasana njoba wis nang 8 menit to. Iya. Iki manuke Mak Sudo, Lur. Iki alhamdulillah mae Mbak Supartin ya wis dadi, alhamdulillah ya to. Mbak niki mae Mbak Supartin ya. Alhamdulillah dadi pemirsa. Kita todong aja dari depan ya to. Kita pi channel Mak Sudo pemirsa. Sawa si Royan. Bah. Repal lho. Lali aku ndak roh. Dodolane Mbak Spartin kok opo iki? Brengkes pemirsa. Mantap iki. Ya wis mungkin vlog-e Mak Sodol kali ini cukup sekian, ada kurang lebihnya saya mohon maaf. Share di next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tas dadi wae lur iki.